Ya wes ana ya. Ya wes aku medun. Mama aku mbok cuekin kok. Sampai sampai Wes aku ya wes assalamualaikum. Ah, iyalah kok olah topi kan malah wes. karena wong kowe ra kangen aku ae kok. Ya wes. Aku ngono ae kok. Aku nih malah kena jerpure wae. Ya wes bye. Butak. Aku tak dhewe kae. Apa kuwi? Apa kuwi? Suruh nyanyi to, Bu. Betar nyanyi kok nyanyi ae. Aduh. Lebu arek takok. Ya apa toh, ya apa toh, ngono terus. Kandani apa? Ya apa baik-baik dong. Iya, baik-baik toh. Cuman aku nih ra dulu. Laptop. Duh, Mas. Kanaya adalah pernah bilangi nggak baik bos. Sampai jerawatan orang. Mas Cece yuk, Mas Cece yuk. Kamu kelar mbak Kanaya ora cece VC. VC jadi cece. Ya wes ya. Curi nek, wes terus wae. Ya wes cukup tahu aku mau cuekin di Mas Akbar ya wes. Terus. Ya wes. Curi lebu kok. Ya wes.